Hajat dalu punika dipun adani prikanta saking komunitas utawi kelompok angkringan ngopi bareng. Ugi para kanca sanakadan dermawan-dermawati segenap pedagang kaki lima wonten ing lingkungan pasar Wringin ana mriki. Segenap panitia ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu dermawan-dermawati segenap pedagang kaki lima, pengusaha yang sabut pare pambiyantu dumateng kanca-kanca angkringan ngopi bareng. Ugi Bapak Ibu kula aturaken bilih seni gajah-gajahan ing dalu punika dipun adani seni gajah Kyai Puspadena ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Jemari. Kanthi punika luprih menapa ingkang dados acara ing dalu punika saking saged lumampah sae. Sumangga sareng-sareng sami handedonga mugi-mugi lampahing prikanta anggenipun paring panglipun dumateng handika sami saged tumanja dinerkan dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Para sami sumangga sareng-sareng sami amirsani gelaring seni gajah-gajahan Kyai Puspadena.